Assalamualaikum bolo. Mantau kebun terbengkalai bolo. Mantau kebun apa iki? Kebun duren, kebun matoa terbengkalai. Ora kerumatan bolo. Iki semenjak wong tuane ninggal iki ora kerumatan bolo. Ana sukete ade. Mok ah. Maton ngene iki. Tumben lah kok dimatono wonge. Alah ngono babak kok bayaran. Lah ngene dimanfaatno Junet bloko kok. Lah piye ora dimanfaatno Junet? Kok nyekel Junet, pinggirane tanduri gajan, entuk rambanane, entuk gajane, entuk sukete. Iki bayarane, ra nemen piye ta. Ngono ku yen pinter Junet ta. Nah iya. Makin serkoso malah njaba. Ngene iki nek tanggane njaluk lho, ora tak oleh. Aku tau nembung gak oleh kok. Iku pangan dhewe. Junet sing ra oleh, nek wong liya-liya no donto. Iya, ya sing digawa Junet ya sing balane Junet tok. Ya sing entuk. Tak nem barang iku ah. Iya. Wong kerja nek kene kowe rah dhewe aku ngarep karo payo menango yo ditebok ngono. Udi barang iku ah, udi kijan. Wong aku sing pepet gedhek wae. Njaluk sukete diomongi. Kupangan dhewe. Lah semene ambane kupangan dhewe nggo silite kok piye. Njaluk sebuah paling sebongkok ngono ku ya wis ah. Bongkok yo gak rantel. Ha iya. Iki nek babati dijan kabeh iki ono. Lah iki wis iki mandek. Wis sarapan. Wis tutupno. Lah ngene iki gelem ngomong aku mbuk kletongku ben iso tak buak rene ndak genah malah. Iya. Modal angkong tok no ae. Wis ora kerumatan, guys. Iki lah sukete lah, suket apa-apa lah. Ora kerumatan. Kerumatan dulu. Ini semenjak ditinggal wong tuane tegale ra kerumatan, diskusi karo wong sing ra genah wis dimanfaatno bolo. Dimanfaatno. Tanduri apa ngene iki dhisik zamane pakane tidak mengenal kebun-kebun ini iki lho. Pakane wis telo traktoran resik ora ana suket kaya ngene iki. Jan apik tenan lah biyen. Zamane teko pakane. Sukete elek-elek, Bro. Suket anu gitu tuh. Suket apa iki jenenge? Bandutan. Iki bekasnya kan dhisik tebu. Dhisik zaman aku cilik Tegal iki tekel pakane isine tebu, tebu wis gentenan. Aku rong tahun pisan tebu. Rong tahun kas telo. Seorang rumatan itu. Iki diresiki karo mak-mak wong wedok mau lho dipocokno. Soale mandore enggak tahu terima kasih bro. Mandore iki dipocok resek-resek. Resek pas paneng wit. Paneng sore wit bro.
resiki ngisor-ngisore iku lho. Tak liputno kabeh bolo. Resik ya bolo. Ngisore posisine resik. Kebun jambu, kebun matoa, kebun duren, jambu akeh. Wih, jambu akeh pula. Kayak pegawene mama ngomong itu. Sampun lah. Wuh, wuh. Ini suka kayak ngene pula. Pegawene lagi sarapan. Resik-resik sarapan dulu. Terima kasih. Sekian untuk